kompor wis bar tak anget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi di konten Mbahyi Sugeng Enjang pemirsa. Cuma nyilek dandang gone mapah. Kuwi lho sing sebelah kono. Hah? Sing sebelah kene. Ini? Iya. Jadi Intan arep sarapan iki pemirsa. Mes adang kok. Ndekne makme karo sego, jarine nek mak karo lontong. Engko aku gak warep, Bu. Gak warep yo gak apa-apa lah. Wong yo ngono ae. Iki londoke tak makne. Iya. Madhep rene sik. Sus. Teman dek pemirsa. Wah, keringetku ora kaprah. Jarine kena sik wis ditangan. Iya, karek. Wana sing ayo lagi tak ngecah tan. Butuh kupat. Jadi saya baca-baca komentar gitu pemirsa. Harusnya butuh kupat itu kan ya saiki Senin subuh mau. Ada yang berkomen seperti itu kan langgurane Ibu. Saya tanju kok minum. Memang nggih pemirsa, sejak dulu pas zamanku cek cilik sampai kami tua Mbah Dongkol kuwi mbiyen niku nek pas lebaran nggih ngeten iki saumpama bodone dina Senin ya Senin subuh saurunge Senin isu bar subuh ngono kuwi bancaan. Lah karena sekarang kan wis beda kami tuane. Lah kita sebagai warga, sebagai rakyat kan yo manut dikongkon bancaan sore bar asar kae jam 5-an awake dhewe kan nggih manut pemirsa. Loh, Bu Yuni kok bancane kok saiki ora ngerti sejarahe. Angger manut ae ora mudeng nggih pancen kula kan nggih ora mudeng. Cara mono kula kan nggih wong fakir ilmu. Mboten mudeng pamane dijak geruduk karo sesepuhe desa karo kami tua saiki Mbak budal. Terus engko jam yah mene budal. Apa ada yalah kita pamane pengilingno. Kok sakniki dadi berubah jadwale dadi jam yah menten. Apalah kita bisa mengilingkan nggih. Semoga-moga ya gak eneng apa-apa, gak eneng ngalangan lan robida apa-apa. Awake dhewe manut dijak bancaan jam pira nggih budal nggih pemirsa. Tapi aku cek eling zamane aku cek cilik kae, mbahku cek sugeng kabeh. Bancaane iki ndek kae ya ngono kuwi pemirsa bar subuh. 6 hari setelah lebaran pas bar subuh ngono kuwi. Iki ndek mang ning gone Mas Dimas kene iki ning musala ya bar subuh diumumno. Monggo bancaan bodo kupat. Aku ki gak wani pemirsa seumpama ape ngelengke. Ampun sakniki enjing mawon bodo subuh. Wediku ki kan sok darani sok keminter, sok kemeruh. Wis pokoknya aku ki sebagai warga biasa, dadi wong cilik, dadi warga manut karo pimpinanku, dijak bancaan jam sore kae aku ya budal. Ngono pemirsa. Terus piye lah? Terus untuk yang komentar itu Gabriel apa Gabriel gitu loh, siapa ya? Yun tolong anaknya untuk diingatkan tidak ikut campur dalam hal sekolahnya Mbak Lina. Nek setahu saya Mak Damis kuwi kadang apa-apa cerita karo Mbak Indah. Ki piye Mbak Indah ngene-ngene. Nek sarahku lho ya. Jadi
Ya aku gak ngerti ya pemirsa. Kok Mbak Indah tak kandhanane. Tapi semua itu kan yo kabeh wis dirembukno nggih pemirsa. Ada rundingan karena Mak Dames itu wis nganggep Mbak Indah ki koyo anake dhewe ora wong liya. Dadi kadang nek ana apa-apa make Mas Dimas kabeh iki curhat bareng-bareng karo Mbak Indah. Tapi memang Gabriel apa Brel ngono lho. Aku kongkon ngandani, Yun anakmu kandani. Wis terima kasih nggih Brel, nggih Gap. Sudah dielengkan. Semoga kita semua paringi kesehatan, paringi rezeki sing berkah barokah. Nek mangan alon-alon, timang wis maca doa apa urung? Wis dimaem pelan-pelan. Iki engko insyaallah awan-awanan tak goleke anteng-anteng sing koyok kinara. Soale iki Intan ki ya dadi wong ki ya apa ya genjreh ora ijreh ngono. Lontong ini pemirsa, lontongnya tak godokane. Enak kleru-klerune aku, kleru-klerune keluarga gitu. Mohon maaf panggone kleru. Wes tak ngete pemirsa lontongnya. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Oh memberikan maju ada. Sayur enek tahu enek. Jungok kene. Teles rondo? Ora. Entar kene lho. Iki gak teles sih. Kamerane mbok ubah-ubah ngene pemirsa ndek iki cerita. Anu niku kula bliyut, Bu. Intan kamerane dingeten-ngeten ke. Mboten, wes gak. Ngene ae kok. Maaf pemirsa. Ayo Intan minta maaf pemirsa. Minta maaf ya, pemirsa. Kameranya di goyang-goyang. Mboten nak usah nak kak. Malah DM aku. Intan wes. Mbon. Tempe kacang kates siji. Aduh. Kenapa kok ngerusul aduk? Iki lho, keringatku kotos-kotos. Yo sandek rene. Engko endi sing sekirane gak panas. Ayo lho semua ini. Ini. Nek Dewi mau melontong senengane iki muluk pemirsa dipuluk ngono. Pas seger jadi nenek aku kan nganggo sendok iso mbek nyeruput dudoe. Tahu. Tewel. Wis ora nganggo lawah wis jos tenan. Simpon dok. Iki langsung jus. Wis tak ngeteh pemirsa. Lontong ada jeblok.
takon ditunggu sekitar 30 menitan ya pemirsa ben rondo tanek. Lah dandangi Mbak Indah cilik. Jadi mesisan pinjem gone mak lagi pemirsa. Ben sekalian muat akeh. Alhamdulillah Tan, wis ketemu dengan pakar kuping. Sini, Bunda, sini. Dek iki Kinara iki lho sing sini. ngonokno ya Bunda. Ya minta tolong Mbak Bunda. Bismillah muga-muga awet ya Bunda ya. Ngerti nggone iki kok mesti ilang ngono lho. Nek awet tak dole. Ngono ya Bunda ya. Mbak, terus sangen. Wis kenek ngono lho ya, wis kipasan ngono lho ya. Oke, sesuk pemirsa tak cantolo nang kene. Lah mosok kamu tok. Mosok Bunda ora mbok anu nih long Bunda sing tukang masangno kok e. Wis kena iki pegang sik. Pegang sik. Tak peke yo nek apik Emang. Apik ya tok Iki pegangin satu. Piye le dek carane iki tutorial iki piye le? Iki dibedak to sik. Ora diapa-apane nek kok. Urung apa kok enggak. Urung. Oh, berarti gak iso. Iki dibuka ngene Dek Dewi. Heeh. Sik to Urung diapa-apane urung. Kinara ora nangis kok. Sabar. Nanti-nantingan. Lubangnya mana dicari Aduh, dulu. duh. Ora apa-apa. Apa wis bolong kok. Kok timbang buntu. Sik to sabar. Urung, kowe urung. Ora pipi sik. Oh, kok gak dibuka sing ngombo biak ngono to Dek Dewi iki carane. Sik to, Mbak. Sik to, Dok. Kok Buntu. Masa buntu deh sik to? Sini ya. Kamu gini ya, gini ya, Mbak Gawi. Gini. Bebok. Nah, kepalanya gini ya. Motek bayi gerang kok mirip. Ora sik Oh, alon. Nah, iki lho nek kotorane makane Oh, dadi sakit. alah, Beb. Kotorane nek kotorane kilo. Walah, ndene yo. Kilo. Oh, alah, buk tangan sabun-sabun ngono kuwi lho. Mbok apa mbok cium aja. Sik to. Ki dirapetno terus piye? Gak usah dirapetno. Sik Ilang nek. ngono, Dik, cis ngono. Urung diapa-apane kok wis Ki terus dirapetno kik ngono lho, dadine supaya ogah. dirapetno ora? Engko nek gak dirapetno yo. Sithik ae Dik, mesti mung kortes ngono ae supaya agak longgar. Buntu. Wis. Bar. Sakit ora? Sita ibu ibu. Piye Dek? Ibu ora iso kok. Iki kan belum ini. Kono. Saya sabar no. Iki kan nek koyo ngene nduk sabun-sabun. Sabun. Aduh. Ngono dek kok diapakne kene Bu kene. Boneh. Bu kangen. Ibu. Iya tapi masih Bu. Ngene lah. Sing ndi Dek bolongan iki sing. Oh ibu ora ketok bolongan. Ibu ora ndek bolongan. Ora di bolongan pripatku ra ketok sik tok aja cuma ngapa-ngap ta alon-alon Bunda iki nek ngenggokno. Wong Bunda wis pelan-pelan. Pelan-pelan lho yo. Nih, ndek iki adik Kinara kae sing dipoteng wong akeh kan mah nangis sing sebelah kan Bunda dene. Halo. Aja brok-brok kan. Siapa yang Mbak-mbak ya? Halo. Halo. Sik tetan kena. Aduh, Nina. Saya tahu, Bu. Aduh. Ora tan piye tan. Sik. Sik tan sik. Kuwi buntu penan. Iya, Nduk, Sik. Beneran enteng-enteng, Nduk. Tak. Tolong banyune, Mbak. Banyune ndi? Banyu sing sebelah mesin cuci. Banyu ndi, Nduk? Oh iya. Iya, Sik, sabar ya. Mbak Win wis pelan-pelan tak. Wes. Oh, gak sakit Makanya kamu nek diem gak sakit nek kowe ao ae malah sakit. Ya. Enggak diapa-apain. Wes. Selesai. Wes. Lihat nomor pemirsa situ. Mau nyedak. Anting-antingku baru gitu. Anting-antingku
Gitu loh, ben kelihatan. Iki pemirsa, aku baru loh. Wes ngono Lho, tok. kayak jadi apik, Dek. Sik tak duduh nih. Wes ku enggak. Makasih Bunda Dewi, piye? Makasih. Alah wong nangis ngono gak diapa-apakno kok. Seto. Gak sakit. Lho, dadine ngene iki pemirsa. Satune ora piye-piye. piye. Lho, kuwi jenenge model apa Dek iki toge. Toge. Nek dadi kupinge nguri ki enek apane to lho. Oh, dadine ngene lho pemirsa, gurine iki. Ya wis, makasih Bunda. Ngene ilang lah mbah kuwi. Dikeki anting-anting. Hilang. Tambah ini. Ya wes makasih Bunda. Leh, Lu kok dibuang? surat jere dibuang. Ilang gak iso didol nek dibuak. Kok iso mbok buak ki lho? Ya ora dibuak kok. Dipakai. Kowe iki disimpen surate. Anu ngene iki anake sing sebelah kan masih sakit. Iya, dadine tapi gak apa-apa, Dek. Wes apik ki Mang, wis guyang-guyu kok Kayak kon kayak bebioi Heeh. Bu, aku wis Bu, anting-anting gelem tek Bu. Lah, Gawe terus? hadiah mi Bu. Iki digawe. Nya. Saya dilepas ya kene adae. Ayo tak gawekno. Iki banyu mateng lho, Nduk ki Mang. Banyu mentah. Mateng ya. Banyu mateng jare. Yo. Banyu mateng. Rel, pemirsa ceritani. Intan dek makan ngisi bensin. Ceritani madhep rene to. Heeh. Iya terus piye mau? Iki kena tanganku. Oh enggak, begitu diiseni yo. Ya. Kuwi ujuk-ujuk Kena bensinnya- panas. Oh enggak, bensinnya ki ujuk-ujuk mencolot jruwes ngono ya, muncrat ya. Iya. Terus kena tangan. Heeh. Tapi enggak perih kok. Enggak, maksudnya kan ya bensin kan ya Bu, adem. ini Aja bukaane aja mbombo to. Itu di situ ya Bu, udahan ya. Hah? Iya, iki engko dikasih air terus ditutup ngene to, Nduk. Bar ditutup terus lagi di apa ya pemirsa? Lagi dikei bumbu. Duduk anduk duduk ngono. Iya, Lho. Lagi pulang saka nggone Kinara mau terus bayar arisan sisa ning Biting. Ki cek mblangkrah kuwi baju kotor dikok ning bak sisa. Enggak itu resik. Wis resik. Iya, timbah ibu sendiri. Lah wis apik toh. Intan pakai ceplek ngono kuwi kaya Bu Sinden. Bu Sinden kuwi nganggo ceplek ngono ya ayu toh. Terus lagune sing kuwi lho Lasong Jumanggelem Sruim Bali-balan. Terus siji loro telu astane sendeku mirengake Bu Guru menawa didangu papat nuli lima lenggahe sing tata aja padha sembrono mundhak ora bisa ngono Dek ngono lho Dek kijing miring yes terus dimasukkan ke sini bingung ki pemirsa pengen konten dhewe yes konten ngene Mami, mau gawe kopi. wes ditutup sek kok terus airnya dibuang lagi dibumbu paling ya ngono wes ditumpangi bumbu ngene nah wes ditunggu sek ya alhamdulillah pas maem pas azan kok Disuwek malah iki. nyenyek Disuwek. sampai kita dengarkan azan lah ya aduh Tak suwek langsung. pas jam 12 Enak ya ambune ya.
dhewe ya aku kok. Iya nganggo grapo ki ya, Bu. Apa? Iya nanti dulu. Nanti ya. Nanti aja, jangan cucu aja. Enggak, mah aku. Aku sih kok berapa di ini? Aku susah penjaluk naca. Kayak gini-gini. Masuk tumbas mbak ibu. Soalnya obat kelek entek ya. Iya, obat kelek entek lho. Ndak ibu ini berapa kapan? Kamu apa sore kesel apa? Gak apa-apa nek beratus ya. Apa? Gak apa-apa. Kan kombane kok kan garing tak entasi. Tapi insyaallah nek gak kesel ya, nek gak udan ya insyaallah ya. Jadi ini entah tuh sore pengen nggawe rujak. Duduk keringetan duduk. Ya pun pemirsa demikian nggih cerita pagi ini. Cerita ndik mau sarapan lontong ning nggone Mas Dimas. Meski mang perjalanan golek yanting-yanting intan dan supaya gak ilang-ilang apa pemirsa buntu kok. Kayak Kinara. Ndal Kinara dianting-antingi malah nangis. Nangis saya sing ditanggul langsung model toge mungkin pemirsa. Bayar arisan ning arah Biting kono. Ning nggone Biting kono cedhak nggone Mbak Dara. Sapa kuwi? Tim Sriwi Putih kok Tim Sriwi Putih. Nggone kancane anu Mbak Indah Mbak anu cedhak nggone Mbak Nisa kono Biting. Terus mantuk. Terus dimasang nganteng-nganteng terus mami wis ngono ceritanya pemirsa. Enak ibu megone ini. Ibu wes. Aku sesuk tuh kok nanah ya Bu mie. Insyaallah. Nyimpen pamit dulu pemirsa. Tuku piro? Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Doa terbaik untuk jenengan semua karena berkat jenengan dan juga karena ridho Allah. Dan juga support dari orang-orang sekitar kita, support dari orang-orang yang tersayang, support dari keluarga super nggih terutama. Semoga sehat semuanya, rezekinya ditambah lancar berkah barokah nggih. Ya. Nggih, kami pamit dulu pemirsa. Alon-alon tah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngono sithik-sithik. Terus tak upload teh. Ibu sesuk engko sore ning berapa gak apa-apa. Aku insyaallah.